besar aja. Bisa dibebodo arane nempel ning ati sing paling jero. Salah nada terjadi. Mas aja mas. Najan demen kudu bisa ngelepasaken cinta arane nempel ning ati sing paling jero. Wis kejem tega ninggalakeun. Sosial all artis Satrian ada SK Production, terima kasih. Wong sing tek sayang-sayang wis nyayangi wong liyan. Kita sing ngambung potone kangen kapan ketemune. Wong sejen sing diambung pipine. Najan demen kudu bisa ngelepasaken cinta arane nempel ning ati sing paling jero. Wis kejem tega ninggalakeun. Spesial para Satriana sebagai teman terakhir Family Audio. Wis tega gawe lara
Oke, baik hadirin yang berbagai sobat muda terkasih, segenap keluarga besar hajat tercinta, rekan-rekan panitia semuanya. Dengan berakhirnya konten maka berakhir pula perjumpaan kita di season kita yang terakhir.